Produksi Nirwana Records. Gandruwono kang penjahit ana toyul dandakno kutang. Bojo loro kok cerat-cerit ngalor ngidul ditake utang. Iku mono salah kawitane. Kayu waruti kawe areng bojo telu dadak meteng bareng. Ketepaan semayan antara ini. Tari suara. Dadi wong tani mulane sing ati-ati garap sawah.
kroko eceran. Aku dewe gak ketinggalan melo obyeke arek nom-noman gawe celono cengki rambut semiran muli persis koboi mari kecemplung jublah kok dilalah kepeto arek wedok sing ayu rasane atiku arek iki mesti kene aku tak takoni jenenge arek wedok yo gak gelem tak jebule waduh iku mono arek bisu mulane meneng ae lawang bingung wis kapok aku gak nurut enom nomah. Oleh duwe re iya joget joget mari joget joget waco kaget la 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 mari joget bersama sama lantik jarang cekap semantan atur kula monggo pinara engkang sakeda Usman ini marah manggel doa kebanyakan ini. Ya apa gak manggel? Akhirnya kebetulan koncoy tanah susah, sumpek, sedih. Sing diomong wedok doa hari ini.
Tuh, jelon, kelemar-kelemar jelon. Oh, dunia. Waduh, walai. Apa dunia, os? Dunia tidak adil. Loh, ya apa sering? Mengapa dunia membuat kali saja kok ceklong-ceklong? Gendeng ini ku. Nek ceklong ini lepanya ini melayaknya di. Oh, manungsa. manusia kok manungsa? Manungsa dilarang bergaul dengan hantu. bergaul sampai siapa nih sampai hantu itu? Kan itu doyol lah kan itu. Oh, Tintin Sumarni. Wah, Tintin Sumarni rek. Oh, kan itu. Aku teringat denganmu pada waktu aku putus tengah dengkul. Duduk no penyakitmu ya, bobolmu kan duduk no. Mengapa kau sekarang melupakan aku? Oh, lali be. Kau dulu pernah bersumpah. Wah. Hidup bersama mati berdua. Waduh. Lopang satu kepala daerah. Betul, keliru. Lubang satu kepala nol. Oh Mar. Oh Mar sapa? Mar Moci. Oh tahun njaluk kono pisan kon go. Oh Ni. Oh Ni. Ni, Ni sapa? Nipon. Are iki terwar sandaran are. Oh Tintin Sumarni. Lho weh, aku Titit. Kau kembali denganku saya. Are iki. Wis lendro are iki rupane are iki. Kau kan Tintin Sumarni saya. Tutu, aku Sekil. Aku Sedek, Sedek. Siapa kau? Aku Sedek kancamu. Sopo? Sedek wis seru. Lah wis seru lah pokok oh Tintin. Mengapa rambutmu halus bagaikan sikat kawat? Iki ngene lho, Dek. Sopo sing gak sedih? Iya, ya. Sopo sing gak bingung? Iya, iya, ya. Sopo sing gak mumet? Alah, kakean. Siji ae, sopo sing gak bingung ngono lho. Aki lek duwe kenalan arek wedok. Oh, ya. Jenenge Tuti, Dek. Tuti. Iya. Lah kon cinta bare Tuti? Aku cinta 100%. 100%. Lah Tuti ampe kon iki gak ngerti. Wah, repot. Kon cinta kono dur ngaron cinta re, lak bertepuk sebelah tangan mulai. Lah iya angel. Terus ya apa? Ape metu ya apa carane dhewe kak iki? Kon kepin kepethuk. Iya. Omong-omongan. Paranono nyek sekolahane. Arek wis dilereni ampe gurune. Lah opo? Lah opo dilereni? Nyolong pulpene kancane. Lah nek penyene arek wis leren. Lah cara liyane. Cara ya apa, Dik? Kirim ono surat. Wis tau tak kirimi surat, surat tu gak iso tampa kan tampa. Lho kok apa gak ditampa? Soale surate gak takeki prangko. Wong kon gendeng us kon niku. Ya nek ono prangko ditampa. Iya. Tapi kon sik kepin kepethuk. Iya. Lah jare gampang. Ya apa, Dik? Satu-satunya jalan hubungan telepon. Telepon. Telepon niku panganan apa sih? Telepon niku ya, asale teko terigu. Iya ya, dimasak ya. Nek wis bunder dipe. Lah nek nek satos disawet bathuk mengkono. Ya apa telepon gak ngerti lare iki. Waduh, waduh. Ojo guyon ta, Dik, kok nyatane. Ya guyon mu telepon gak eru iki lho. Telepon ya apa modele? Telepon niku tak kandhani gak tau ora telepon. Iya iya iya. Telepon iki bentuke bunder dawa. Terus ana mentole loro. Ojo guyon sloro tak lare. Te bongkah kon niku. Kon niku lah garo tak kandhani. Masih kon kandhane wong bunder dawa nek mentole loro. Ajar. Lah iya iku telepon model yang ngono iku. Oh pancene bentuke telepon. Iya, arek iki apa sih? Lah klire-klire. Lah klire macam-macam. Ono sing opo? Ono sing coklat. Ono sing ireng, ono sing ireng. Ono sing putih. Ono sing putih. Iya. Aku milih sing coklat ta iku. Ate bongko adek mari iki rek. Lho panjenengan ngono iku bentuke. Lah carane nggunakno ya apa, Dik? Lah carane nggunakno. Iku lan mentole loro. Mentol loro. Sing mentol siji temlekno kuping. Lho lak keri. Ate kurang ajar ta. Tengen kok undi kandhane arek. Kene ngono ah. Iya. Lah mentol sing sijine. Sing siji nyang kuping, mentol siji temlekno cangkemmu. Lho lak gumo. Ah, ate bongko. Kandhani carane ya ngono iku os kok pancene ngono adek. Iya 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 iya. Lah nek wis nemplek kok iki iso ngomong. Lah saiki coba umpamane aku nelpon sapa sisramu jenenge Tuti umpamane kon iku Tuti
Mosok tuti kaya rek udar ngene kok. Lir pamane. Asu ngelilir akeh tumane. Iki semunggo. Semunggo. Ya semunggo. Iya ya, Dik. Umpamane kon Tuti. Aku Tuti. Namamu ono telepon. Iya iya iya. Terus aku telepon ya. Ha coba rungokno. Kring. Apa iku? Sauten. Oh, disaut. Sauten. Lah nyaut Pak, kaya nyaut memean ngono ah. Lho, titen ono telepon ono kring, tilpune angkaten templekno ngene bathukmu. Lah sekalorku kumat malian. Ya templekno ne lambemu ngono lho. Oh iya iya iya, kring krong. Lho, aja disauti. Dol ya. Wes kate ngomong ono kring jupuk templekno ngono lho. Oh iya iya iya. Kring. Dijukuk ya. Lho, wah. Oh, jadi ngomong kan iku. Oh, gati ngomong ya. Gati. Iya, iya. Kring. Gati ngomong. Oh, gati ngomong. Repot ikan ngudi. Maksudnya, nek kon ngangkat telepon iku jadi ngomong, aduh, tak angkat toh jadi ngono. Oh, gati ngomong. Tak angkat. Angkatan ngono. Angkatan ngono. Iya, wis. Kring. Angkatan. Hah, setek ngangkat noko. Warek jercik. Gobloke nemen menarik kene. Oh iku, mbok-mbok tilpune sing diangkat. Iya. Iya iya iya. Kring. Iya. Halo? Loh halo, ha. Loh halo, ha. Lah apa, Dik? Nek halo ya halo. Oh, halo ya halo. Iya iya iya. Ya. Kring. Halo? Halo. Nah, siapa situ? Saya. Oh. Lah situ siapa? Oh, saya. Lah siapa situ? Saya. Lah situ siapa? Saya. Siapa situ? Saya. Wah, mumet elan telepon iku. Ila gak putus e iki lah. Lah kon telepon aku takon siapa itu? Oh, saya. Titik lah ngono. Oh, ngono ya, ya. Iya. Om aku ya. Iya. Kring. Halo? Halo. Ini siapa ini? Di mana ini? Oh, ini. Iya. Ini rumah sakit. Lah ya, kon kan nelpon Tuti sih. Lah kon ngawur ae lapo RSUP kon tilpun niku. Lho, iku nomere umpamane ngone Tuti. Oh, ngone Tuti ya. Iya. Iya iya iya. Kring, halo. Halo. Betul ini rumahnya Tuti ya? Oh iya betul, Mas. Iya. Kalau begitu ini Tuti ya? Oh, bukan. Siapa? Saya babunya. Pani tak no babune wis gak gelem tilpun-tilpunan, Dik. Aku kuwatir nek kena babune ngene iki. Teleponmu enak. Iya, iya. Ngomong kalem-kalem gak ono wong ngero. Gak ono ora. Rahasiae gak sampe ro wong liya. Ya nek sing nampani arek wedok ya nek babune ngono mau ya apa? Lho, mulane ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok. Upamane suara nek tetiane ya. Iya, iya. Nek mamane suarane cilik merit iku Tuti. Tuti. Nek suarane gede, gede gembret. Iya. Marotuamu iku. Heeh, di ngawur etokno. Nek suarane rada gede. Rada gede. Iku mono bapakne. Bapakne. Nek suarane rada cilik titik empuk iku ibuke. Ibuke. Lah nek suarane jenggong, jenggong kirik iku. Ngajar iku atakno kon niku. Kon kandhani are. Iya, ngandhani yo ngandhani aja ngono kon. Soale ngene lho. Lho gak iso soal aku wisan. Lho gak iso soal ya apa? Lah apa dikai soal iku? Lho, dudu soal iku. Karep ki lak ngene ah. Karepmu. Iya. Karepmu lha apa? Lek karep kuwi kon niku. Pajak rundingan sing dhisik kok. Oh, rundingan masalah? Masalah bisnis. Oh, bisnis. Nah. Ngerti aku? Apa sih? Bisnis iki lak sik ponane bis kota iku. Ini gendeng kok ini lah apa sih Dik? Bisnis itu dole hasil itu loh nyambut guys ngelek hasil itu loh. Oh, kerja ah? Mm-mm. Kerja no bisnis barang lah nutuk no biya niko. Iya iya iya. Ini terang-terang tanggapan ini mben. Mben. Nah iya. Lah terus tanggapan ini kono seru. Apa tanggapan apa sih? Loh tanggapan kentrung kan loh. Kentrung? Iya. Loh kan wis sida ayo. Sida wis tak tampa panjer. Lah kon wis tak kei panjer kon. Panjermu kapan kei pers kotaku? Lah wingenane ning ngarepe toko sio lah kon tak tekono es ngono lho. Lho es gelas iki pers kote. Iya. Kebongko arek dadi. Ajar iku. Iku pers kote. Aku yo ngono gak takon tak cocok ae ana takno. Tapi secara tidak langsung ono sale proskot lho kan termasuk melok mangan. Iya. Lah iki ngene, kentrung iki padha mek grup-grup. Iya ya. Kudu ono primadonae. Primadona iku panganan apa sih? Lho.
primadona panganan apa? Apa primadona? Primadona iku ndolek arek wedok sing ayu sing lincah. Oh, pokoke ana arek wedoke. Lah, si aku takon kon gak duwe bebek sing rodok tuwek-tuwek titik ngono. Lah iku lek kon ngasak mulian. Ya primadona ngono lho. Ndak ndolek sing ayu. Sing ayu. Sing ayu ya. Iya. Lah terus sik payu kentrunge lak. Oh, munangka wayang, umpama wayang minangka sindene. Lah, umpama band minangka penyanyine. Iya. Oh, ngono. Lah iki tanggapane aku gak gelem atik anone ya. Lah terang-terangan ya. Piro tanggapane? Wong loro tok ambek primadona situ wonten lu. Iya, iya. Tanggapane iki 200.000. 200.000 tobat lu. Waduh, juta lodong-lodong. Bagi wong telu lumajang. Lumajang. Lumayan. Iya, lumayan. Ya, lah iki 200.000. 200.000. Cuma dipotong kanggo mangan, transport, rokok, penginepan. Penginepan. Iki kari 2.350. 2.350. Karine. Heh, karine. Lho potongane mbek karine kok akeh potongane sithik. Omongmu. Lah panjenengan kari sakmono are. 200 pira? Kari 2.350. 2.350. Iya. Ya ya wis gak apa-apa dilakoni. Lah kok aku 1.000? Heeh, 1.000. Primadona 1.000. Lah aku kon 350. Mah mari tanggapan aku blonjo nang tuku siola nebas aku temen dik. Bukan apa? Tuku dom bundel. Apa adak nuar iku? Lah panjane iku tanggapane sakmono arek. Yo bacut nek 350 iku omongmu. Lah kok iki nek wis rono. Nek wis rono. Lah primadona iki sapa kira-kira? Ya apa? Kan durung nemu ta. Si adikmu, adikmu. Adikku gak iso lara untune ngono. Waduh wis kan mangan jagung adikku. Ngene, mlaku-mlaku ben ndolek ya apa? Ngono. Iya. Budal ngono ya. Budal ya apa? Sak kecandake pokoke sing gelem. Iya. Iku ayo dijake ngono ta. Iya. Budal saiki. Budal saiki. Umpamane engko kepethuk nembong. Kepethuk arek ayu, saut nang arek ayu iku. Nah. Kepethuk arek sing jangkung, saut arek jangkung iku. Kepethuk arek bongkok. Wis ana iki. Ya sing ero sing ana bongkok. Apa? Sing garu wong nonton teko doan. Apa? Sing ana nggo rangsel iki. Ngawur ya. Tapi masih bongkok sing penting suarane ya. Suarane enak. Kita butuh suara. Ini gampang nek oleh sing bongkok didengkek ngono ya. Didengkek kok nek ngancam wong ngene iki. Oleh ya. Jangan dolek sing ayu. Sing ayu. Akeine ana arek wedok mlaku. Mlaku. Peringas-peringis, plero-plero. Tepat iya iya. Sopon. Disopo? Iya. Gatik ngomong. Iya. Kono gak semaur gak seneng aku. Iya. Sat patu mentol aku. Carane, carane kudu sing sopan. Ana dalile. Lho iya. Carane ya apa? Rumuse nyopo arek wedok supaya dia itu ada respon. Nah, ngene. Ada tanggapan apa? Sebabne aku ndelok perhitungan, perhitungan. Soal matematika. Iki entol. Ora apa nang matek-matekan barang kon iku adakno. Enggak, carane nggudu arek wedok. Arek wedok saiki ambek pian siji. Siji. Nek biyen umpama diceluk halo switch-switch, switch-switch. Ngene iku dek ngemut sambut tangan. Nah, arek saiki enggak. Ono apa nek? Wis dicek ono ae. Drijine cekelen cakoten men melok isa. Iya. Yo paling lah sak nyaku nyekel drijine sak ana tekan copet tak soro aku. Wah, carane iku apa? Carane. Iya carane. Ono kode-kode ya apa carane ngenal arek wedok sebelumnya. Nah, nek kode sing terakhir. Kode terakhir. Iki binatang apa yang ndlosor? Iku gak masuk. Apa? Sing masuk tes seni. Wanurung judi wis gak oleh sik. Lah apa nek takon kode bareng? Carane bagaimana arek wedok iki supaya sebelum kita kenal. Kan ono kode-kode. Iya, iya. Anak itu mau kah? Iya. Tidak mau kah? Iya. Kalau tidak mau bagaimana caranya? Iya. Kalau mau bagaimana caranya? Carane ngene carane. Ya Pak. Arek wedok iki susah mbek sedih. Iya. Iku susah mbek seneng. Seneng. Siji. Gelagatnya lha. Warene mulih teko sekolah ya. Mlakune adik kalem mbek awake guyu mesem. Guyu mesem. Berarti arek seneng. Seneng. Lah iku kudu. Ojo ngomong ngono, tau ana arek mlaku mesem-mesem, tak sangono seneng, gendeng adakno. Nukoni ngawur ae. Lah kon senenge seneng keterlaluan os kon niku. Iya carane. Didelok ya. Iya. Iya iya iya. Lah pamane arek iku meneng ae nggowo tas ya to. Tas. Ya lenggat-lenggot. Terus arek plorak-plorok ngene. Iku titenono. Apa, Dik? Loro step iku. Wah, oleh arek iku lak tuk mijeti aku lan. Wah, ya, carane ndolek ngono. Iya iya iya. Dadi ini nyopo jok ngawur. Gak ngawur ya. Dadi ceke tepak ngono lho.
biasanya ono kode-kode ngono biasane jare narek model saiki. Arek wedok nek nggo kipas, jare nek dilempit ngene jare niku carane ngene, jare ngono. Ngene carane. Jare padamu ngene. Iya apa ngene iki? Carane ngene. Iya iya. Nek kelabangane umpamane loro, kelabangan loro, iya. Dekek ngarep situ, dekek ngarep situ, mburi situ. Mburi situ. Iku berarti masih single. Oh, masih single. Iya. Lah nek kelabangan loro, kelabang loro. Dekek ngarep karo. Dekek ngarep karo. Kita nono. Apa? Iku mau narik kendat. Tak bunuh kediri lah ngomongmu niku. Lah nek kelabangan loro dekek mburi, tek bang loro dekek mburi, lati gandoli dengklek. Ate gendeng aku niku. Dikandoli iki lho pita-pita. Dikandoli pita. Lah iku sik wah kenek kon sapa iku? Kenek di sapa? Lah tanda-tanda arek iku sik durung duwe pacar. Iya iya iya. Upamane kon nyapa wani kon? Nyapa? Iya. Nyapa e wani sik kilkote anakku de. Lho nyapa biasa e biasa. Carane nyapa ya apa nyapa? Omong arek liwat street ning arepmu. Iya iya. Mbak, sendirian, Mbak. Iso nek ngono ae. Coba coba coba. Mbak. Sendirian, Mbak. Iya. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Gitu. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Ya ngono iku. Ngono to? Iya. Iki nek gelem nek gak gelem lah. Si kaisinan aku ngawur e kono niku. Mestine lah ya gelem ta wong carane kudu ngono. Oh, carane ngono ya. Iya. Lah nek arek mamane mencep. Mencep. Mencep tok. Kitingen teko mburi. Dikiting teko mburi ya. Iya, kitingen terus. Saya berarti arek memberi kesempatan. Memberi kesempatan aku. Iya. Nah, aku kuwatir disiapno maling kok pasan aku, Dik. Enggak. Ngono ya. Wong kono iki wong ditut nyamburine kok. Ditut mburine ya. Pokoke arek kon sapa, Mbak, sendirian, Mbak. Tut mburine terus. Tut mburine. Aku ngetut wis rodok mepet rodok mburine. Kono ngetokno gas Semarang. Iya. Apane? Biru raiku omongmu kok niku. Iku tutu gas Semarang. Lah ya apa? Iku setume pabrik semen. Dik, sing api saya delek ae. Melaku-melaku pokoke ana arek wetok sapa ae gelem dijak, dijak ana. Dijak kentrungan. Iya. Dijak budal. Ayo wis budal ayo.